Ini mesti ini mantep nak titik ni ya. Wes mulai saiki be asa di sudah baru iso diartek noi. Utai nomor telu ayat alatofa. Masalah urusan tugas-tugas si wong lanang rewa wedok. Ayo hukuku zaujah itu tapi noni sorry ini. Ya iku ayat talak tofa fita aluli fita pligi apa fita talak ana. Yen to apa welas asih ya sapa zaujun nduri kok zuzi me zauja fita aluli fita pligi fita pligi ya. Fita aluli dalam gawe alasan gawe ilat bit yang ketiga kelam pegat zaujah. Nek pegatan yo sing ramah tamah. Iki bab-bab pegatannya. Ojo kereng-kereng. Nek iso sing wedok tuwono sapi ta cek digawe oleh-oleh. Nah dikane dipegat min ghairi ta'nifin. Ojo keras, nah, tak ada yang bengis keras. Ojo keras ya, nalikannya megat bojo ini. Pasti Fafin yang ngeremeno. Tuan anak sopo, anak celeng. Ojo menunggu api. Watati bikol biya, lagi sing kudu iso ya, lanang-lanang rungok noi. Lan ngelegak no hati ini zauja. Nek nyeneng no hati ini zauja, nek bojo sama-sama pegat hati ini bisa lego seneng kaya apa carane seneng nalikane sama pegat biar diatin kelawan peparing-peparing yang ngawai peparing wes kalau tak pegat dik tak pakai sapi seket kayak ngono pena tak pukono ngomong pemas lho berlian dik seneng nalikane megat bojo nih kayak hadiah ala sambilil imta ingatasi tujuan sambil tujuan ya al imta di makman simpena sambil imta wajab beri lima wajah imta paring kesenangan ya imta mata onusang paring kesenangan pokoknya bisa nih sing wedok iso seneng nalikane saman pegat saman kayak opo cek lagu hati ini soal gue saman ganti bu Julio saat karepe jika angin jangan iya pegatan diwongon tapi bikol biha beda hati yatin so sing wedok lagu hati ini seneng nalikannya dipegat kok dikek ya opo-opo waljabr lima fajah ahad waljabran ngedoi jabur maknanya kan makso ngedoi lima maring kelakuan-kelakuan fajak akan fajik akan fajak akan kan ngelara akan apa maha ing zaujah gak diwali akan ya ngelara akan sopo zaujun ha ing zaujah bi kelama ya kena diwala oleh kena itu min agal firok songo larane pegatan susahin pegatan ya kene sing lanang kudu ngedoi apa sing dadiana susahin bojo sampean bisa nalikane saman pegat acarane kongkong dipegat dipegat wamplengi disi ojo kayak duit sing ake tukuk nomas berlian nalikane saman pegat ini babi babi pegatan ya sampai kau ingin ini kala Allah Ta'ala ngendika Allah Ta'ala wa mati'u hunna di pedut tengah-tengah wa mati'u lamparingo
kesenangan-kesenangan ya mutah ya sapa sira kabeh guna ing nisa guna ing wong wedok-wedok. Ayo lanang-lanang nek sampean megat bojone temenan Qur'ane merintahno kaya apa sing nyenengno atine soal saman rabilio ka apa-apa oleh napa yo panjenengan undang-undang Qur'ane ngono ya wedok itu gak gelem nampa ya wah Qur'an perintahe kan ngono rabio hewan lanang-lanang paling saitik loro masna wasulasa waruba rabio sira kabeh lanang paling saitik loro nek iso telu nek iso papat nek kere baru sitok lah Qur'ane ngono ta ya rungu iso awas gak dirungokno ya wadhalika utahe mengkono-mengkono ail mut'ah ya mut'ah mati ul mut'ah paring seneng-seneng marang bojone sing dipegat iku wajib pun wajib ya wajib kok perintah kita wa mati uhunai perintah Quran pendapat Imam Ghazali wajib nalikane megat bojone kaya macam-macam sing nyenengno mama lam yuslaha mahrun mama lam yusam laha lam yusama laha mahrun lam yusama we ora den arani lah maring zaujah mahrun apa mas kawin bi asli nikah e dalam asali nikah apa mana karek mas kawin mek saitik ya lho gak ditentok no pisan lagi nek pegatan kudu mai duit sing akeh tapi tak pegatan kanal Hasan ono somba Hasan bin Ali radhiyallahu anhuma iku Hasan ini putune Kanjeng Nabi anak Siti Fatimah Hasan bin Ali iku kaya apa telah kaya teliku iya iku akeh pegatane iki harokate jeneng sampeyan tolak mutlakon wong kang akeh pegatane wa mingkahan iku nek kena nek mitlakon nek kena wa mingkahan akeh rabine Sayyidina Hasan niku cah putune Kanjeng Nabi gelep pegatan pegatan tapi yang sing sing ngomporannya iku widok-widok iku antri sama niku pengen jadi bojone Mbah Hasan sampai meteng juga diawis dan apa gak diawis kepen duwe putu sing teko asli teko Kanjeng Nabi jadi sajane agak widok itu sing antri daftar jadi bojone Mbah Hasan bin Ali mergo kepengin duwe anak teko anak turune Kanjeng Nabi aja ditiru ini ya ngane wajan kok ditiru aja jadi Hasan bin Ali ku bolak balik pegatan bolak balik nikah ping 100 piron dulu yungu wah wajah dat yaumin bakdak sampi ditolaki merata ini min nisa'i wajah dat yaumin lan utusan sopo Hasan utusan zatayamin dalam si jining dino masa dino itu mbak doa sahabin setengah sohabat sohabate Mbah Hasan konco-konco Mbah Hasan itu lagi merata ini mari megat buju itu luru min nisai so anak so buju-buju ini Mbah Hasan tau sedino megat buju ini luru maka ngendiko Mbah Hasan Hasan bin Ali ngendiko kulahuma ngucapu sirolahuma maring imra'ata ini ada idah sirolahuma nah mulai idah kok idah dihitung mulai pegatan baru kena wedok kena nikah maneh tapi yang ngono ya
wa amarora merintahno sopo Hasan du ing mbak do ashabi ashabul Hasan do ayat fa'ayan to maringaken Hasan ila kuli wakita mani saben saben wong wedok siji asyara ta'ala fi dirhamin yang 10.000 dirham. Tapi yang ngono ben bojo wedok sing dipegat dikek 10 miliar edang lumayan sampean daftar to oleh duit dipegat tapi dikei dhewe mau duit ben wong siji 10 miliar cara saiki Rafa Allah mongko agawi so Mbak Dak Sabi di perang tekno ngongkon Pak Dak Sabi berarti cara saya pengadilan. Falam marojaan nalikani Bali so Mbak Dak Sabi nilai mari Mbak Hasan bareng KO ane pengadilan yang balik yang Hasan kola Hasan ma ing opo ma da ing opo swiji jifa ala ta agawi sopo imro ata ini kaya opo buju kuluru samun kai duwi rong pulau miliat mau kola ngucap sopo mbak da ashabi kongkonane mbak Hasan mau ngomong ama idahuma anak pati salah si jine imro ata ini iku fanaka semua dilu akan sopo ihdahuma dilu akan roh saing sirai ihdahuma sisi tok dun dilu nangis keluasinu watanaka satana longso sopo ihdahuma wa amal akhro anak batakang liya fapakat mongko nangis sopo ukrasi tok nangis beruk-beruk lho Mbak Hasan wantahabat bapak wantahabat tan jerit-jerit nih ya sopo ukhro sing sito jerit-jerit nangis pasami dalam kerungu ing sunda ing ukhro aku lu ngucap ukhro mata ungkolil min habim bin mufarikin matain bondo oleh lontang saidik duit 10 miliar gak dianggap saidik min habibin songo kekasih mufarikin kang misai songo kekasih kusing tak cintai ilang apa artinya duit 10 miliar dibang kelangan kekasihku Pak Antro ngomong kondilo akan sopa Al Hasan Hasan kurungu bujudnya ngomong kondilo watarohamah lan welas asih Hasan lah maring-maring sapa ukhra ya amal ukhra mare ukhra mau welas asake bojone sing sitok jerit-jerit mau wakala lan ngucap Mbah Hasan Hasan bin Ali lebuan Hasan Bijri mau kuntulamun ono ingsun muroji aniku mbaleni imro'atan yang bocah wedok upamanya aku mbaleni yang bojoku sing wedok Pak Damah Farokku sa'usya oleh misai ingsun na ing imro'ah la rojak tuh gini mbaleni ingsun na ing uhromo temen tak baleni upamanya aku oleh mbaleni mana tapi simpeng dari bujurnya Hasan antri sak pirang-pirang lah bujur kena paling akeh kan papat pekat loro lapi loro pekat mana loro lapi loro pengen dari bujurnya putu nih Kanjeng Nabi watah lamal buswala Hasan bin Ali data yang mencicining dino ala Abdurrahman yang atasnya Abdurrahman bin Haris Ibnu Hibam Ibnu Hisham Fafi mongko Fakihul Madinah Kiai ini wong Madinah Fakih juga Fafi Kiai ini Madinah wong saya yang paling pinter no Madinah Abdurrahman bin Haris Hasan bin Ali putune Kanjeng Nabi soan ring Mbah Abdurrahman Kiai ini Madinah
menciptakan waro isialan pimpinane Madinah, dadi lurah Madinah, dadi bupati Madinah. Walam yakun anurano lahu iku gedhe Abdurrahman bil Madinah ana ing Madinah. Nadhirun sapa wong kang madani. Ka ono wong sing madani. Sejati dan madani pintere nok Madinah ngguri Abdurrahman paling top wabilane kono ing Abdurrahman. Duribatil masal. Dorobat al-masal sawa Aisyah. Dorobat agawi al-masal ing conto sapa Aisyah, Siti Aisyah gawe conto kaya Abdurrahman bin Hars. Radhiyallahu anha haitsu qalat sekirane ngendika Siti Aisyah sawise Kanjeng Nabi sedo lho. Laulam asir masiri dari kalmakan uhibu ilayamin ayyakuna nisit nata asyara zikron min rasulillah. Siti Aisyah ngendiko laulam asir masiri lamun ora sing sik sinjile singkari is podo sinjile ewa laulah ama asir lamun orang rumahku ingsun masiri ing lakon ingsun dalika mengkono ail masir pakane ini ono ahab wilayah min ayakunali sitata asyara zikron pakane ini ono opo ahab ilaya iki tindak lalu yakini ono opo niku diurujuk ono teko lam asir masiri naik gawe bahasa Arab adamul masir ora anane lakon lakana ay adamul masir dari mana kata-kata lam asir adam ora ono makana ay adamul masir iku ahab bulu ilih nolak ahab baik oleh seneng ilayah kedui ingsun min ayahku nanti nimbang yento ono li kedui ingsun opo sitatu asyar 16 sitata asyar apane zikron zikire min rasulillah Sangkusi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Misla Abdurrahman, wane Abdurrahman bin Hars bin Hisham. Wis gak ono prasaku dari Siti Aisyah. Wong sing lo mulyane kaya Abdurrahman bin Hars bin Hisham. Waktu dadi gubernur Madinah. Fatahola alail Hasan fi baiti fa'azzamau Abdurrahman. Fatahola mongko mlebu alaihi marang Abdurrahman. Sapa al Hasan fi baitihi fa'azzamau Abdurrahman. Fi bajala omae Abdurrahman fa'azzamau ngegungaken ing Hasan sapa Abdurrahman. Sijining dino Hasan bin Ali putune Kanjeng Nabi sowan ring gubernur Madinah yaitu Abdurrahman bin Hars. Abdurrahman wong mulya paling penguasa ngormati ring putune Kanjeng Nabi wa ajla sarang nglungguhaken sowan Abdurrahman hu ing Hasan pimaju ing dalam leluhane Abdurrahman Hasan lebu dilunggono nawane porsi singgah sanane biyen di porsi kon lungguh malah dimulyakno padahal gubernur Madinah ana putune Kanjeng Nabi mlebu dimulyakno dilunggono nang kursine
Wakola ngecap sama Abdurrahman, Pak Gubernur ngomong, ala arsal tambu iyo utusan siro ilayah marang ingsun. Pakuntulan ono ingsun uji aji unyekane ingsun ka ing sampean. Hasan, mbok iya utusan sapa ring aku tak sowan rono. Cah kok putune Kanjeng Nabi gak pantas sowan rene. Iku Pak Gubernur yang ngomong ngono, Mang. Pak kula mangko ngucap. Sapa Hasan mau? Hasan ngomong. Al hajat lana utai kang butuh kelana kedua ingsun sing butuh ni kulo lho mbah, tadi kulo sing suan sampean. Kolang diwa Abdurrahman, Pak Gubernur Abdurrahman ngomong wamalan iku apa hiya utai hajat butuh apa mbah Hasan kok mbah isek gile butuh apa toh Hasan. Kola Hasan, Hasan bin Ali ngomong, jitu nekani ingsun ka ing sampean khotiban ing ngelamar ibnata ka ing putri sampean. Kula teko ngene bare ngelamar putri sampean, kula tak dadekno bojo kula. Pak Antro kamu kondilo akan sapa Abdurrahman. Abdurrahman dilo ro putrine dijaluk Hasan. Sumarno Pak Abanyo kalau ngangkat Abdurrahman roh sawing sirap gamar kundanga wako lang ngucap Abdurrahman, wallahi demi Allah, wallahi demi Allah, ma'alal akma ala wajin adi orang-orang iku nunduring bumi, orang-orang iku nunduring bumi ahadun siji yamsi kang melaku sopa ahad alaya ono ing ardu ga ono wong melaku nunduring bumi iki. A'azu luwe mulyo alaya kedue ingsun mingka ngungkuli sampean do Hasan, ga ono wono dul bumi iki wong sing luwe mulyo munggo ku ngungkuli sampean. Walakin naka tapine sampean tak lama kesemerap sampean sama lak ngerti tak Hasan saya cilik iku waktu anak ibnati saat yang putri ingsun bid'atun minni, bid'atun minni bid'ah itu kaya makna murah kan ya makanya kok coro kasarane ono darah daging kan gambangannya bid'ah makna murah ya. Darah daging minni songgo ingsun anakku darah dagingku lo Hasan yang suku nyusahakan ing ingsun mampu barang yang suku kang nyusahakan apa maha ing ibnati ring ibnati wek adado apa sing nyusahno anakku ya nyusahno aku waya suran bungaken apa mani ing bunga keni ingin semangpo barang ya suruh kang bunga ken maha ing ibenati apa sing bunga no atine anakku ya aku bunga tapi wa antau teh sampean Hasan iku mitlakun seneng pegatan sama kok pegatan makhof mongko wedi ingsun antuk tolleknya yang memegat siroha ini benar aku khawatir ku anak kesaman pegat wa infa'altu khosyitu ayatahu yara kolbi fi mahampatika tata tuyu benar wa infa'altahu ya lamun agawe sapa sira engko nek kapan anakku saman rabi saman pegat khosi tu wedi ingsun ayat takoyar eto berubah olbiyo pati ingsun bima habadika intelem seneng marang sampean aku atin anakku saman rabi saman pegat malah aku gak seneng sampean ya gak seneng anak turunin kanjeng Nabi kaya apa
wakrolan sengit ingsun ayat tahoyar itu berubah pokok biati ingsun alaika marang siro. Aku hatiku berubah salih seneng sampean malah aku gak sama ke anakku saman pegat fa'antau teh siro kubid atun min rasulillah kodoh indur bid'ah moyo gimana nih aku sampean nak kaya bid'atun min rasulillah iku sik gak padha endur mau penake piye ngene gak ana turu gak ana sing pas ngene iki pas ngarepmu gak apa-apa bid'atun min rasulillah iku wis makna murid gak padha iku tedak turun min rasulillah sang Gusti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Awakmu iku Hasan sik putune Kanjeng Nabi. Fa in syarattu lamun fa in allatu talif fa in syarat. Fa in syarat ta tau ya. Fa in syarat ta lamun gelem gawe syarat sira. Gelem gawe syarat sira allatu talif yen aja megah sira ing ibnati. Ya awakmu gelem gawe syarat Hasan gak bakal megat anakku. Zawastu monggo ngawinaken ingsun ka ing sira. Yo tak kawekno saiki, tapi syarat aja dipegat sampai mati. Masa kata monggo meneng soal Hasanu Hasan. Wa komalan ngadeg Hasan wa khorjan metu Hasan gak gelem dikek syarat ini. Sampai no gelem. Ikulah IKP nek sampean wis ahli hakikat KP iki ceritane jero no ilmu hakikat kitab cinta tak waca kan poso kapan iki ngono hakikat apa iku cek anak turune Kanjeng Nabi KP iki dadi wong Jawa asline ngono soalnya KP penguasa-penguasa no Arab zaman iku mari Sayyidina Ali Seto kabeh mungsoye Kanjeng Nabi Muawiyah, Yazid waktu Yazid jadi penguasa mari Sayyidina Ali Seto diganti Muawiyah, Muawiyah Seto ganti Yazid iku mungsoye Kanjeng Nabi mulai Kanjeng Nabi durung lahir Abu Sufyan sak bolone iku Muawiyah kan anak Abu Sufyan kawan kudu apal Abu Sufyan iku sapa mungsoye Kanjeng Nabi sing nomor siji Abu Sufyan. Yang praktek ya temenan. Ya sampai kene bolak-balik cerita Kanjeng Nabi iku lho kene apa ta waktu iso ngalahno Madinah, iso ngalahno Mekah. Mekah kan dikuasai wong kafir. Madinah wae Islam kabeh sing pimpin ajene Abu Sufyan. Wong kene sampai jaya nang Mekah, jaya nang Madinah. Mekah diserang gulung tikar. Mekah Ka'bah itu ditepung gerbrawala telung atus wiro itu suidak adalah brawala si mimpin Abu Sufyan lho Kanjeng Nabi waktu melibu maya Abu Sufyan itu gak dipateni Abu Sufyan kok malah Kanjeng Nabi ini itu sopoh sing melibu maya Abu Sufyan aman yang tadi pendapat itu bener lho gak aman buktinya apa lho Abu Sufyan di anak jenenge Muawiyah ngaran maca Sayyidina Muawiyah di anak jenenge Yazid mateni kabeh anak turune Kanjeng Nabi tek anak turune Kanjeng Nabi dipateni kabeh beres diketok gulune peristiwa Karbala sing mateni sapa wis buyute Abu Sufyan yaiku putune Muawiyah jenenge Yazid bin Abi Sufyan itulah arek sitok ndandil anak putune Kanjeng Nabi sing gak dipateni mergo sing kongon mateni gak mentolo seumur 8 tahun gering pisan mbokne gering rangkul-rangkulan siap dipateni sing ngono mateni gak mentolo disingitno betoring Turki kira-kira kudu hafal iku critane iku nok Turki kerajaan Turki siji lho ibet kedadian iki kabeh naik kan ngene Irak Iran ya sampai kualat Irak Iran sampai saiki perang gak mari-mari sampai panten-panten mosok perang podo Islame mati 20 juta gendeng Irak Iran
Iki kualat sampai saiki. Iku lah. Nok Turki diramut mek Sultan Muhammad do ditoto disingitno nok negara Rusia nok disamarkan. Mau samarkan lho utune melarikan diri kok dikejar-kejar meleburin Pulau Jawa numpak kapal Cina Cenggu. Kapal Cina. Nah ikulah meburing Pulau Jawa jujung nak Tuban kerajaan mau coba zaman itu saya lo zaman itu sih ku ceritane. Jadi anak turun ini kanjeng masih ngasli yo wong Jawa iki ngaku kaya apa ngarap aku ros sejarah itu. Wong anak turun ini kanjeng kok mateni kabeh kerja gak ngaku lo. Ayo berjaga Karbala saya mateni Sopo Hasan cah diracun sampai mati. Husain diketok gulune diacung-acung lo. Coba cara sejarah wong Jawa wani ngetok gulune putune Bung Karno gak wani masih Bung Karno sapa dihukum sampai sedo wong Jawa wani ngetok gulune putune Pak Harto gak wani kok mentolone lho wong Arab wong putune Kanjeng Nabi asli kok ketok gulune kok acung-acung jare bangga iso ngetok gulune putune Kanjeng Nabi iku sejarah ya temenan ngono mau lho gara-gara ikulah kaya-kaya Gusti Allah gak geduga wis usir be wak be anak turun Kanjeng Nabi kabeh ring Pulau Jawa dadi Islam terbesar di dunia iku nek Pulau Jawa nek Pulau Jawa lho gawe kerajaan kawin oleh Raja Majapahit terakhir Prabu Kertawijaya terakhir Raden Patah. Raden Patah itu saya turun Kanjeng Nabi toko Mbok turun Majapahit toko Pak nggak pondok jumlah songo kerajaan jumlah songo wali songo itu pondok itu karena si Tok Sunan Derajat pas zaman lungguh itu yono kene iki biar Sunan Derajat mulai ngaji satu-satunya peninggalan wali songo yang masih ada pondok Sunan Derajat umat kok kaya apa lah buktinya atau kok ini Derajat tuh delok no aku delok no ngurung Inggris ya no kena ngene negara Londo ya Derajat sampe tak delok rono. Wis ditoto kabeh crita iku cek ana hubungane mbek iku mau. Mencek ngerti, dadi wong paling bejo ya sampean, pondok nok tinggalane Wali Songo satu-satunya masih ada. Pondok Sunan Derajat sapa wae gak percaya yo buktekno. NU ku mek kene dibangkas nang Jakarta, Jakarta pondok. Lah kene gak tau dilebokno babar belas WNU. Kene apa ta NU sawon kok gak seneng we pondok Sunan Derajat wong kene wajib NU lho. Muridé paling akeh sak Indonesia. Lho gak prei mergo corona. Tapi kenapa nek nang pusat ono gak tau nyaut-nyaut kene Jawa Timur gak ono. Pondok sing winginane lho ono-ono bae. Wis gak apa tapi sawon kudu nonton sejarah lho. Ayo. Awas TV ini saya rusak itu enggak ya saya enggak mati kan yang dengar bu oh dandani TV ini kok wes radio ini didandani TV ini didandani ruang no itu bapak sampean no omah wajib tuku radio muter ngaji yang ini iki. Wajib lah awas kareka tuh solo wajib bu kok ya takon ini pae sama ini muter radio ta TV gak iso kok goyang-goyang radio wajib radio cilik ya kena kanggo foto jalakin terus no ajaran ya Kanjeng Nabi satu-satunya tinggal pondok Sunan Derajat sampai lampu mana wis pahami ahlus sunnah wal jamaah NU oleh Muhammadiyah oleh wis ditane saiki tak sendari cek supaya sama cek ngerti iki kambangane tapi kabeh Gusti Allah sing gawe sampe nggih Hasan nggih opo sak piturute ape mau. Nanti terus ya wakola lan ngendiko soba adu ahli baitihi sopo setengah ahli baiti atau keluargane keluargane Hasan ya sami tu krungu ingsun hu ing Hasan ya kulo ngendiko Hasan bin Ali ya mbak metu toko omae Pak Gubernur Madinah mau ngomong ini apa dipetolak apa njaluk anake gak oleh
wawadah hasam yamsi melaku hasan wayak lang ucap hasan ma'arota Abdurrahman ma'arota orang ngarepaken sapa Abdurrahman ya gubernur Madinah ila ayah ja'ala iyan ton dadekno sapa Abdurrahman pe ibnata yang putri ini Abdurrahman dadekno tau kon ing kalung kuwi ono kendam gulu ingsun. Wah, nek kapan aku itu kawin nek putine Abdurrahman padha mek gulu kuwi bukan kalung kok apa dikai jireti lho. Ga iso gerak aku malah niku kudu nganut ring bojone, kudu nganut ring anake. Sepompong durung gak dadi ya wis. Gak sida rapi mek anake gubernur Madinah. Mundak engko dadi kalung ge ngalungi gulune. Hasan bin Ali. Wakanalan ono sopo Ali sopo Sayyidina Ali radhiyallahu an iku yad jaru mingkas roti tatlikihi ini sopo jangan ya Ali wakana kok malah Sayyidina Ali ya mau rujuk mau rengone Hasan bin Ali coba-coba karena ono sopa Ali radhiyallahu anhu yad jaru oh tepak ya iku ngersulo sopa Sayyidina Ali tepak-tepak Sayyidina Ali ngersulo pingkas roti tatliki songo akei utuh boleh pegatane Hasan bin Ali Sayyidina Ali ngersul orang anaknya bolak-balik pegatan rapi Sayyidina Ali sampai ngersul anaknya bolak-balik rapi bolak-balik pegatan maka namun kau ono yang tadi rumindu ala mimbar sopo Sayyidina Ali yang tadi rumindu ala mimbar yang tadiru iku mana murid ya njaluk sepuro sopa Ali njaluk no sepuro Ali mindu marang Hasan alal mimbar one mimbar sampai Sayyidina Ali njaluk sepuro masyarakat njaluk sepuro anake Hasan bin Ali wayang kula ngendika sapa Sayyidina Ali fi khutbah dalam khutbah Sayyidina Ali waktu khutbah Sayyidina Ali ngendika inna hasanan saat temennya hasan ya anakku ya anak ya Sayyidina Ali mitlaku bolak balik pegatan atau seneng pegatan hasan itu seneng pegatan rapi pegatan rapi pegatan falatangkihu falatungkihu ojo ngerapik no siru kabeh ojo ngerapik no huing hasan wis temenan ojo gelem sampean duwe mantu Hasan joleh anak sampean dirabi Hasan sing ngomong Sayyidina Ali bapake hatta koma sing ngadeg rajulun sapa lanang mindandan sing hamdan fakola ngendika sapa rajul wallahi demi Allah ya amirul mukminin lanunakihannahu bakal ngawikno temen ingsun yang Hasan maim para syakang kerso sopa Hasan waduk Sayyidina Ali Pak Presiden temen kalau bakal nikah no Hasan dengan sopa yang disenengi kukabe ibu kepengen jadi anak turune Kanjeng Nabi Hasan bin Ali sampai jadi wong Jawa ini tak cerita itu mau anak turune Hasan ya jadi wong Jawa bukini Islam paling akeh sak donya wong Jawa fahami ahlu sunnah wal jamaah ini kutu kongkone Hasan Bani Hasyim diuber-uber apa di patah ini bukini jadi faham Wahabi ya. Terusnya gampangannya fa'in ahabba wa'in
sya'a taroka. Fa'in ahabba, lamun seneng sopo Hasan amsaka moko kok nyegau kurang penak ya apa netep ono ya sopo Hasan. Wa'in tarok sya'a lamun karep Hasan taroka meninggal no sopo Hasan gelem dadi bojone gak gelem pegatan ka opo-opo dipegat ya wis dadi bojone ya wis. Sayyidina Ali krungono sing adek kaya ngono mau ya iku Hamdan fasarama bunga dalika e mengkono-mengkono kaulu kaulu rajul mau dari kang kaulu sapa fasarama dari kang Ali fasarama kembungano ya pasar mengkembungano kodali kamu kono kaulu alian ing Sayyidina Ali. Sayyidina Ali seneng ana wong kaya ngono mau kok ngelemre anake padahal Sayyidina Ali misoi anake. Wa qolalan ngendika Sayyidina Ali. Lau kuntu lamun ana ingsun bawabane ku kang jaga lawang. Joko lawang ala api-api jana yang lawang suargo upamanya aku ditak putusi Gusti Allah ditugas negara Joko lawang suargo lakul dia tidak ngucap yang sen di Hamdan mari Hamdan mau mobil Hamdan ya rojulin min Hamdan udukuli melebu siro bisalamin kelawan selamat winang melebu suargo selamat-selamat saking senengnya sampai kaya ngono aku ngelem-ngelem anaknya yang rapi pegatan kok saya dilem kaya ngono mau wahada tambihun wahada utakilah kaulu Hamdan pengucapi wong Hamdan yang ngelem-ngelem Sayyidina Hasan iku tambihun ngiling no ala anna mani ngatai sak temene wong to ana kang ngino-ngino man to ngolok-ngolok man kenek fi habibi ing dalem kekasih min ahli waladi waladin binau ihain falayam bagi to ana fi habibi ing dalem kekasih-kekasih rujuk iso bocah iki ya wong ya man mek wong gak padha lho min ahli joko keluarga waladilan anak binau ihayatin binau ihayain kelan macem-macem ihayain isin min ahlin wawaladin binau ihayain falayam bagi mengkora sayuk jawa yuwa fiko yang tanya coki sopo iruci uang ya alai marang man uang baik mana jadi ini sampean mau ono uang ngolok-ngolok ring sopo kono wejar no tapi aja melok-melok cocok aja wejar kono ngolok-ngolok tapi sampean aja terasa Sayyidina Ali ngolok-ngolok anake ora binan lho uang Hamdan malah lho Sayyidina Ali malah kaya-kaya ditentang ini kanggo peringatan sampean kabeh kanggo supaya sampean cek iso rumah tangga yang bahagia kaya apa carane kaya ngene iki wong Jawa kudu iso ngetrapno wong Arab gak iso kaku wong Jawa kudu iso lho ramah tamah sopan santun ya kaya oparane sing tak tiru Wali Songo iku apa tindak tiru biyen jamane tahun 85 kabeh kiai-kiai nok P3 kono Golkar dhewe iku kaku niru ngene iki politik sanane kiai Jombang di kabeh bapakku kabeh mbelane P3 jamane iku P3 PKB kok lali aku kene melok Golkar dhewe lho kanggo apa supaya dekat dengan Pak Harto. Kone melok Golkar dipermudah segalanya. Ngene oleh ngono oleh ngono oleh. Sak mangga P3 ini melok P3 dipersulit segala-galanya. Dadi kene kepaksa melok Golkar demi pondok.
Atiku ati P3 cangkemku cangkem Golkar Jogondo-Gondo rahasia ya. Dari itu bukti nyoto saya dadi pondok paling gede sa Indonesia, Pondok Sunan Derajat tanpa njaluk bantuan. Tahu sama tak tarik gak tahu. Duit itu kan Jogondo-Gondo bujuk Ibu Harto. Njaluk gunung kudu-kudu tanpa bayar. Wah, njaluk Pak Harto saya butuh SM negeri langsung dadi. Ini namanya politik, politik kudu kendel bujui al harbu khidaatun. Nika kendel bujui gulung tikar sampean kalah. Nah, biyen salai Kiai JNU mbelani P3 mati-matian, kene gak mbelani Golkar. Bujui cangkeme cangkem Golkar atine P3 saya ora oleh. Saya ngurusi pondok ae gak usah macem-macem. Pari Al-Muwafaqah Kumbihatun Balil Adab Al-Mukhalafah Ma'am kana Fa'inata Asharul Qalbi Fadil Muwafaqah Utawi ikilah Nyocoki kena mau Kumbihatun iku Allah Katanya gapik tak kok nyocoki Rengguni Hasan mo. Tapi Balil Adab Balil Utai Toto Kromo Al-Mukhalifah Ma'am kana Al-Mukhalifah iku nulayani ma'am kana senajene mak selagine mampu apa mukhalifah Al-Mukhalifah kok bihah upamane aku biyen kok nganut tak yai Pak melok P3 mari ya nanti saya kene nulayani kabeh melok P3 kene melok Golkar dhewe soalnya apa butuh untuk supaya pondok iki sukses iku pirang-pirang lho ngene kau lanang-lanang besok nalikane sama rapi temenan yo ini sama keping luyur dalu sama kutuani bujui mukhalifah bujui perinti kang ampe nyambangi kulo keluarga ku loro padahal gak loro ampe rendi ring pacar baru ya biasa lakon ngono kutu iku arane al adab al mukhalifah wong sing gelem nulayani tujuan dengan cek sukses ikwaran duwe tata krama tapi nek sama nyocoki oh buyar lah bojo kok dituruti bae aja pe lu ngono gak oleh ngono gak oleh ngono gak oleh yo aja dituruti nemen-nemen lanang ya bojone bisa itu yang ngono diteni padha wae kudu main politik al adab al mukhalifah yo kudu nulayani piye carane iki namanya politik. Politik iku mbujuki. Alangkah politik mukhalifah mbujuki. Fa inna dzalika saat temene mengkono mengkono al mukhalifah. Mukhalafah kene mukhalifah kene. Iku asarru lembungaken likol bi mare atine meno. Wa ufakun lan cocok di batini radihi di batini ribat ini dai tadi ya dai dal yo ribat ini dai ya yo dal penyakiti wong lho iku lo gampangane soalnya potong soalnya saman bujui kaya kene bien bujui Golkar mana seneng Golkar karena aku dadi penasihat Golkar ini kalau gampangane kasarane sama yang ngono itu besok nalikane duwe bojo ya kudu kendel bojo ya bojo sampean nih aku piye carane si atine lego muka saman bojo i nih kalau kostu tadi tujuannya minahaga songo ikilah apa cah is keterangan biya ya keterangan mau ngubayanu anna talak nerang nosak temani pegatan ubahku ini kok oleh pegatan ini kok oleh tapi yang ngono carane kaya apa saman kudus ngelegak mati ini buju ini nalikane saman pegat kaya apa carane makut pak ada teman-teman janji sopa Allah Alwina filfiro kwan nikah ing sugih ing dalam pegatan lan rabi jami'an karo-karo ni
kepengen sukses sampean kudu iso rapi lan kudu iso pegatan. Pegatan ya rapi, Gusti Allah sing ngendika iku. Dawe faqala nganti wa Allah taala wa angkihul ayama minkum wasolihin min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara yunihimullah min fadli wa angkihulan rabiyo sirokabial ayama minkum wasolihin yang piro-piro nek ayama itu apa tak jono-jono pasnya minkum biyen jasa iki gak ono ja ngono-ngono apa kok ima amat-amat sira kabeh gak ono cara jene amat iki apa cara jene ayo wedok dadi kawula nek saiki nafsi iki tak rubah kemarin ing wedok-wedok kang manut ngono kok saiki gak ono amat iki lanang rabion dolek wong wedok sing manut, manut sing nurut mingkung sangga jero kabeh. Masolihin wedok-wedok nek rabi dolek bocah lanang sing apik-apik kelakuane yo aja sing beling. Min ibadah kawula jero kabeh sing ana kawula jasane gak ana. Wa imakran amat jero kabeh, kawula wedok jenenge amat, kawula lanang jenenge kawula. Biyen nek mari perang kalah dadi ana amat, dadi ana kawula. Iya kunu fukara iya kunu lamun ono sopo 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 mulai ngarep yo al ayama solihin sak pituruto ibadikum yo kene fukara iku berperang kiri yuhuni moko paring sugih hum ing ayama solihin ibadikum mau sopo Allah min faiz sanggo paparing Allah jaro ta asale lho wong wedok-wedok sing dadi babu sing akas iku mau senajan tah gak duwe engko iso dadi sugih sampean kabeh kok bojone akas iki kaya-kaya tak delok iki ja ngeling lanang kabeh ndolek bojo sing akas-akas senajan anake wong gak duwe anake rabi anake wong sugih cah mlete petita-petite gak gelem mergawe iso ibiring gak gelem nyambel gak gelem teko ngono apa. Nah, iku kaya-kaya nafsiri playune rono. Kaon kudu iso nafsiri jaman saiki, jaman saiki gak ono ayama ya, gak ono ibadikum, gak ono imaikum. Dadi kan kasarane rabio lanang-lanang ndolek bocah wedok sing gak duwe anake wong-wong kere gak apa-apa. Lho, engko lak akas mergawe, male sama ta iso dadi sugih. Lak begitu lah gampangane. Wa qala subhanahu ngendika sapa Allah subhanahu wa taala wa iya tafarraqo yunillah kullan min sa'lamun pegatan sapa ya zaujaini ya yuni perpisahan paring sugih sapa Allah kulan ing karo-karone min saati sangka jembare peparinge Allah. Oh ini kira-kira apa arane iku gak cocok ya pegatan gak apa-apa.